Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki bos, ki makan wedhus tas iki. Nah, iku karung tubruk-tubrukan ini piye ngene iki. Lah dikai wedan loro lho sik kurang. Jaluk golek neneh, Bos. Ya digolekno Wedane. sing perawan dhewe iki Wah. sing tak kene sing rondo-rondo sana. Gak gelem. Ora gelem. Iso milih wedhuse, Bos ya. Niki wis mana loro, ana wedok. Bos anake lanang wedok Boleh alhamdulillah. dilasmi kok tau ritak ngantek nangis iki kok. Kelaran iki. Ini memang kan nangis iki. Cah perawan, Bos. Mesti perawan. Wis ngene iki. Hah? Oh ya. Mesti lanange anu gemoy. Jenenge sapa, Bos, sing lanang? Gimana? Bima. Ngadai seruni, iki ngatemi. Apa ngatemi rusak. Lah sing ndek anak sapa, Bos, jenenge? Oh, seruni jana loro lanang wedok. Anake gawe jenenge. Mariati. Karnarti. Mam. Anake wis pirang wulan, Bos? 1 bulan lebih 2 minggu. Wis gelis gede ya anake apik mbane. Nah, apik niru pae, niru mbok ya. Kurang apik. Itu lho paling ganteng ya. Oh, jenenge apa gak anake? Seruni. Anake. Oh, itu ah. Ayo. Ngatemi karo. Ngatemo. Ngatemo. Doyan aku ngene. Kapan kerja luar negeri to, Bos, kok ning omah ae. Kak, nganggur ngapain ini wedhus wong. Walah, get kulek wedhusmu dhewe, Bos. Wedhus dhewe ya tak gol. Kesel nang. Iki mau perang ngarit to, Bos, ora enek suket belas. Ramban. Wis kesel awake. Bar macul. Aku tinggal di tangga lagi. Agak ngene wong neh. Yo. Yo wis ngono, aku sakit mulai wis kesel. Oke, suwun, Bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.